Sifat wajibnya Allah yang ketujuh. Nggih ya, leres. Apa di situ sifat wajib Allah yang nomor 7 adalah kudrat. Kudrat ini secara lugat adalah berkuasa. Lawani kudrat dhaif, lemah. Lah lemah iku duduk lemah-lemah bumi lho ya. Lemah itu dadi sifat wajib makhluk. Lah lemah itu dadi sifat wajib jasad. Sedangkan kudrat itu dadi sifat wajib roh. Iki maksud kula roh niku senes roh sebuah makhluk. Yang saya maksud roh adalah nama yang kami simpan di dalamnya yang disebut hidup. Yes. Sifat kudrate Allah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu berkuasa atas segala hal apapun tanpa terkecuali. Artinya gini, Pak, apapun yang bergerak di bumi, di langit, wa ma bainahuma, dan di antara keduanya itu, yang bersumber dari kekuatan atau kekuasaan, sebenarnya itu adalah kekuatan atau kekuasaan Allah. Apakah yang ada di masjid ataukah di luar masjid, semuanya itu atas dasar penguasaan Allah. Wis. Anda akan imannya ke hakul iman lewat kudrat ini manakala hatimu betul-betul bisa sampai ke hidup. Kalau tidak, kalau belum bisa sampai ke hidup, kau masih mempunyai prosongko bahwasanya selain Allah itu berkuasa, selain Allah itu menguasai. Hatimu akan lari penyono, penerko, bahwasanya selain hidup itu mempunyai kekuasaan. Selain hidup itu pasti, Pak. Karena apa? Karena hatimu terpengaruh dengan akalmu. Akal menjawab, oh, yang berkuasa di Indonesia adalah Jokowi. Lah ngaten ta? Oke, syariati. Hatimu terpengaruh. Hatimu terpengaruh. Tapi coba sedikit saja gunakan hatimu untuk mentelaah segala hal apa kebijakan dan keputusan yang diterapkan di masyarakat Indonesia. Hakikatnya siapa di situ? Loh, di sini loh, Pak. Anda tidak akan pernah bisa mengatakan semuanya itu karena Allah manakala hatimu belum bisa sampai pada hidup. Hanya Allah lah yang bertemu Allah, hanya Allah lah yang berkuasa sendiri, dan hanya Allah lah yang atas segala-galanya. Ini bagi hati yang sudah sampai makrifat Allah, walaupun itu di tingkatan TK. Pasti seperti itu, Pak. Lah sekarang pertanyaannya, bagaimanakah saya lewat kudrat itu bisa sampai pada Allah? Kembali lagi kita harus melakukan tindakan toharoh secara hakikat pun wajib nih. Wis, engko sampean gak oleh sambat. Ora oleh sambat. Sampean iki kita dikasih. Jeda 4 tahun. Iki nek gak tak peksono. Babalah ning kono dikatakan maksa niku lak nafsu. Buah kowe ngomong nafsu, engko lak akhire lak gak nafsu. Tak peksa memange. Tak peksa ini. Oke, walaupun dulu kula sik landai-landai rapopo. Nek untuk mulai tahun ini pemaksaan wajib saya lakukan. Wis sampean gak oleh, Anda tidak boleh ngenyang, nggak boleh. Misalnya iki aku kula aku 50, gelem gak gelem kok tuku 50. 40 ya ana gak oleh. Wis gak oleh. Anu Gus, kula niki sik kata urusane. Urusan dengan apa? Urusan dengan utang piutang. Urusan dengan masalah sing belum selesai ning perusahaan. Urusan masalah dengan teman. Wis buangen niku. Wis ojo direken. Wis sampean gak oleh ngenyang. Dadi iki hukume la buddha. Artinya ora kena ora, tidak boleh tidak, berarti wajib. Wis engko lah manfaati rasakno dhewe ning awakmu. Jape ngene, iya ya aku dikerengi kok tibake iki jebule. Ngaten. Bapak Ibu, sampean eling santri zaman tahun 70, 80 sampai hampir 90. Bagaimana orang tua mendidik anak, bagaimana guru mendidik santri. Wah, luar biasa. Sak ketemune sing diantemno lah ngoten nggih. Ana garisan ya disawatno, ana sandal ya disawatno. Kok waktu iku ana dhuwit disawat? Oh, gak duwe, melarat kabeh. Jamane antara yana, antara wayah, yana iku ngelmu. Artine tahun segitu itu masyarakat Indonesia khususnya Jawa sing tak alami, nyuwun sewu, sekolah sandalan jepit iku wis ini gitu ya. Kabeh ku nyeker. Subhanallah. Jenengan sing kelahiran 70 sik menangi. Lah nek kelahiran 2000 atau 95 munggah mboten menangi. Nasi yang dimakan kita merah putih, akeh merahit katimbang putih. Ya nasi jagung lho Pak, merah putih iku. Nasi jagung niku lho. Subhanallah, serba susah kita cari makan iku serba susah. Begitu juga makan, ora enek mangan sampai wareg, dia ora enek. Lah piye Pak, mbok iku anake akeh-akeh. Ya. Orang dulu itu makannya itu anaknya itu akeh-akeh, banyak-banyak. Padahal katanya apa namanya, nek cara saiki anak akeh nggarakno biaya ya oke. Biyen ora mikir tok kuno, malah prinsipe banyak anak banyak rezeki. Oleh bayi ku bral bro, ora eneng bidan ya ora eneng dokter, digawe watuk ngono wis metu ndase biyen saking lecek. Nggih. Kula eling mbok niku ngetokno adik-adik iku digawe mlaku nang pasar ngono wis ketok ndase. Mbuh iku nek cara saiki lecek, mbuh ya apa karo. Nek jarku nggih mboten, karena mbok-mbok biyen iku dahare mboten aneh-aneh kados sak mangke. Sak mangke banyak pengawet sing dipangan. Nyun sewu, contoh kecil aja. Iwak klothok. Ngerti iwak klothok ya? Ikan asin di pasar dulu itu kalau dijual itu banyak lalernya. Seteku ukeh. Coba saiki laler gak gelem mencok. Sebabnya apa? Formalin. Iya ta? Hati sadurunge nang pasar iku wis diguyang alat pengawet, bahan pengawet. Ya Allah, biyen iku pas aku ndas iwak klothok iku moro metu. Putih-putih set niku lho. Iku sing sehat. Sehat niku ngawur. Saiki mboten enten, Pak. Kita tidak terasa. Akhirnya bayine yo angel. Angel. Saiki malah didendeni. Didendeni saiki. Bayi di atas umur 40 tidak boleh karena itu tenaga lah ngoten nggih, membahayakan. Nah, tapi apa wong biyen ya umur 50 mbok niku umur 50 punjul iku sik meteng. Bukan perkarane gak gelem KB lho, Pak, mboten. Kok gampang telusar-telusur ngono lho. Saiki kok ya wangel. Adik maneh wong wedok-wedok saiki ku ngalem. Ngualem. Ket loro titik ngono njaluk operasi sesar. Digongi ambek dokter ya kan. Ya disesat ae. Biyen mboten digawe ngeden. Mak kula niki tuh bayi dukun, dukun bayi. Cara kula saged asline nulungi bayi. Tapi bahaya, gak wani. Estu, Pak, mak niku dukun bayi. Kula cilikan kula nek ngeterno ana wong bayi ngono, nek bengi disusul utawa dikandani mbeto oncor, tak terke. Mbok iku apa nyiapno kaya wadah ngono, mbuh apa isine. Ana kapas ana apa ditunggoki sampak ngantuk. Terus sing disiapno mbok iku teko omah susu ambek gedang. Susu ambek gedang. Ketika saat wong wedok uwat, ngerti uwat ya? Ngeden iki lho. Basa Indonesiane apa? Ngeden niku, Pak. Hah? Uwat ya. Iku lho, Pak. Oh, jenenge ngene iku. Ngoten niku ngentekno tenaga nggih, Bu. Prinsipe mbok iku ben mek ngeten, nggawa susu ambek gedang dibeto. Dadi nek ketok wong wedok imang gak patek uwat, susune dikekno terus didulang gedang. Ngoten biyen. Wah, mangan gedang wong mulya, Pak, omane susu. Anake mawon kula nek arepe anu nyolong-nyolong kok. Tak dengke endele susu iku endi rek ngoten tak. Nggih. Susu biyen niku kalengan sak menten lho, Pak, sak menten. Mbuh niku namine susu apa niku. Lah, disitulah walaupun keadaan nyungsang pun bisa keluar dulu itu. Tapi ya butuh waktu perjuangan lama. Mboten enten kaya bidan ngono. Apa maneh digawa nang rumah sakit mboten wonten. Nggih ditulungi kadang-kadang sedina bleng. Wong biyen, Pak, nyun sewu mantuk dibayari jagung sak kebyok ni sewenang. Niki kalau sak kebyok niku ngarani. Kadang ya digawani pitik ngene. Sak duweni ngoten niku. Ya Allah. Wis iku perjuangan. Tapi saiki apa kok gak kaya ngono? Mergae saiki antara buga. Antara wayah buga badokan. Kabeh wis serba mewah sembarang, cuman kita tidak menyadari di dalam kondisi makanan yang serba ada itu telah tersimpan satu zat yang membahayakan pada tubuh. Sembarang gak ditelok langsung dijeglak ae. Dijeglak ae. Wah, iki. Makane jenengan garwa jenengan nek dahar keadaan hamil iku sing hati-hati. Ojo sembarang disendok, ojo. Harus jauhkan dari hal-hal yang bersifatkan bahan kimia kalau bisa. Iku biyene tak pelajari mbok iku ngoten. Pun. Loh, kita harus melihat bahwasannya hati lo maksudku ya. Di situ hidup yang berperan, hidup yang innallaha ala kulli syai'in qadir. Kita akan bisa mengatakan hati ini bahwasannya yang berperan, yang kuasa segala-galanya itu ingsun Allah. Maka wajib kita itu bisa sampai di musyahadah. Nek mboten saged. Tetep sik ngomong Iku kekuatane si A, si B, si C. Aku sing ngene, aku sing ngono, macem-macem. Wis, iku sifat kudrot. Kudrot iku ning lapangan. Wis. Yang nomor 8, sifat wajibnya Allah adalah irodah, yang berkehendak, mempunyai kehendak, kekarepan. Lah, lawane sifat mohale irodah iku ora duweni kehendak, berarti terpaksa. Diri manusia terjadi takdir itu ya. Ada yang awalnya kekarepan ning atimu ono, ada yang di dalam hatimu tidak ada kekarep. Contoh, contoh. Sampeyan iki budal kerja. Karepe ning ati kerja. Berarti ning ati wis ana tulisane. Lah, ngeten nggih. Tetapi tengah jalan ada operasi atau ada kecelakaan. Loh, kita teroperasi atau kita kecelakaan tiba. Loh, itu kan takdir yang dalam hatimu nggak ada kehendak toh. Lah, inilah, Bapak Ibu, yang kumaksud ada takdir yang bisa, ada irodah yang bisa kau baca, ada irodah yang tidak bisa kau baca. Dua hal ini pasti. Contoh, sampai ke sini tadi ada maksud, ada kehendak dalam hatimu sebelum sampai di sini. Lo, iku adalah catatan di Lauhil Mahfud dalam hatimu. Oh, takdirmu ku jam semini onok kono. Lah, irodah yang ada di dalam hatimu adalah sebuah tulisan di dalam kitab, yang kitab iku tersimpan di Lauhil Mahfud dalam hatimu. Lah, ini akan wujud yang namanya tulisan kekarepan yang disebut takdir manakala Anda terus itu sampai pada waktunya. Di sini, oh, berarti takdir ono gini. Irodah itu bisa kau ubah. Kalau takdir tidak bisa kau ubah. Kekarepan, kehendak itu bisa kau ubah. Yang mengubah adalah dirimu hidup. Paham nggih? Dirimu hidup, manusia nggak bisa. Walaupun kuwi ndonga model kaya apa, gak iso. Tapi kalau dirimu hidup maksudnya bisa, karena yang bisa merubah tulisan di Lauhil Mahfud itu dirimu sendiri. Ketercuali ada tulisan yang tidak kau bisa baca karena keterbatasan kemakrifatanmu terhadap Allah. Contoh tadi, jane gak duweni karep ning ati, gak ono tulisan aku kecelakaan. Sing ono tulisan saya berangkat kerja. Tapi opo ondelalah tengah jalan itu ada takdir yang terjadi, mbuh operasi, terjerat operasi zebra, opo tah kecelakaan. Loh, di sini loh, Pak. Pertanyaan, bagaimana kita bisa mengetahui tulisan sing selain dalam hati yang disebut kehendak itu? Wis, iki kok, Bapak Ibu ya. Sampai nek kepingin ngawruhi hal ini, Anda kena hukum. Hukum apa? Hukum tidak boleh menghindar. Ayo. Hukum tidak boleh menghindar. Tapi kalau irodah yang ada dalam hatimu berangkat kerja bisa keubah, bisa. Terus apa ada hubungan kaitannya apa antara irodah, tulisan yang tidak bisa dibaca, dengan takdir yang terjadi? Itu mah bersamaan. Antara irodah dengan takdir itu bersamaan. Makanya ojo heran. Ketika saat wong kate kecelakaan, iku keadaan nggak ingat. Lah ngono ya. Loh, bersamaannya irodah dengan takdir yang seperti inilah yang ku maksud tidak bisa kau hindari. Nek masalah kerja bisa kau ubah tulisannya. Caranya mudah. Mbuh kuwi akhire ngeterno anakmu gak kerja, ngelimput lho, iku siji maneh wis. Mbuh ning niku dijak kancamu shopping, mbuh tamasya atau lah ngapa lho, wis ngalih, wis kebusek, wis sing budal kerja kebusek tulisane, ganti shopping. Ngerti shopping, Mbah? Hah? Belanja, Mbah, ngono. Ayo shopping golek bayem lah, enggak apa-apa. Belanja cari bayem. Kowe arek pondok nek mari ngaji ngene lak shopping to. Shopping nang pasar Gelonggongan, pasar Sawan iki apa? Gulaan sayuran tuh. Iku shopping jenenge. Ayo shopping. Shopping anggite nang mall tok ngono ta? Oh, gak, masih Anda ke pasar tradisional namanya shopping. Nah, bon. Irodah. Takdir itu akan wujud tatkala antara irodah dengan kudrat itu manunggal. Irodah akan wujud tatkala tunggal dengan kudrat, kekarepan. Duwe kekarepan ning atimu, tapi nggak ada penguasaan, ya karep tok. Arep budal ngaji lumpuh gak iso, ora eneng kekuatan, mana iso budal, gak iso. Duwe karep tok, ati karep rek, tapi awak ora uat. Lah ya singku lah umur 90 kok arepe kaya umur 30 ya gak iso, Cak. Ati karep, Gus, ngono iku karep wis, ngono iku gak nek gak iso ilang karep, tapi awak ora kuat, jadi ngono. Ati karep wis. Bagaimana kita menempatkan irodah bisa tunggal dadi ambek kudrat? Lepasen. Irodah yang ada pada dirimu, kehendak apa yang ada pada dirimu, baik kehendak yang bisa kau baca tulisannya maupun tidak, iku lepasen. Lepasen. Maksudnya lepasen ya apa? Jangan kau akui itu kehendakmu wahai makhluk. Paham nggih? Wis. Iku sampean kudu melepas iku. Apa maksud dan tujuane kok dilepas? Supaya endingnya itu berbuah taat kepada Allah. Wis. Tak simpulno, irodah adalah kekarepan opo wae dalam hatimu tanpa terkecuali. Ini akan menjadikan taat walaupun secara syariat itu maksiat, manakala kehendak irodah dalam hatimu kau lepaskan. Lah enak lah, yen kuwi tak jak enak ketika gelem piye? Untuk pelepasan iki li sing susah. Menjabut akar udun dari badan rasane loro, Pak. Nggih mboten? Loro, Pak, Masya Allah. Sampeyan ro udun, motone udun. Udun iku bahasa Indonesia apa? Bisul ya. Di situ ada akar. Coba kau jabut akarnya, beh rasane, Pak, maknyut ngono. Nanti sampean udunen. Udunen sing gak enak iku nang bokong. Digawe turu melumah ya iwuh, miring ya iwuh, kadang-kadang kanca iku gak ngerti nek ning bokong ana udune disaduk to. Mburi ya Allah. Lho nggih, Pak. Subhanallah. Bun, lepasen. kehendak dalam hatimu, otomatis Anda harus tajalli. Lewat tajalli itulah Anda akan bisa makrifat pada Allah. Ilmu wis tak berwasa ae, kok nyepetno nih. Kudrat, irodat, ilmu. Ilmu mengetahui innallaha ya'lamu ma fis sudur. Allah mengetahui segala hal apapun walaupun hal itu tersimpan di dalam hati. Mengetahui sifat mohali ilmu adalah jahil, jahlun alias bodoh. Wis. Berarti ketika Anda faham dalam sebuah ilmu apapun, iku jenenge ngerti, ngertine Gusti Allah. Tinggal hatimu melepaskan pengakuanmu tok. Wonten mriku. Kau diwanai mengerti tentang mutasyabihatnya sebuah ayat. Loh, gak kerasa Pak iku, Pak. Morone ngati bleng. Maksudnya ngene, bleng. Oh, maksudnya ngene. Bagaimana lewat sifat ilmu itu kau buat masuk marifat Allah? Kau harus melepaskan keakuan ngertimu mau. Akeh wong ngalim ya nduki ilmu niku ngerti. Akeh wong ngalim tapi goblok. Kabeh wong ngalim tapi goblok. Iku ya apa? Ngene. Wis ngerteni nek sifat ilmu ngerti iku Allah. Mengapa kita sendiri sebagai makhluk merasa diri kita yang mengerti? Loh, iki ngerti tapi goblok yang ini iki. Ini kalau kita biarkan, Pak, mesti endingnya lo ya. Moh dikalahno. Mesti dibuat pinter-pinteran. Apa maneh kalau sudah dimasukkan majelis Bahrul Masail. Bahsul Masail. Bahsul Masail itu ada sebuah hukum ya yang belum diputuskan iki haram opo halal iku mubah wis. Iki poro ahli kitab. Kitab sak lemari ngono gawe referensi digowo, Pak. Meja gini. Dawebat ngene iku. Saya mengatakan haram dari sudut pandang reversinya iki dalile kitab iki ayat apa jenenge sohifa iki diwaca. Oh. Wis, padha sing kono ya ngono. Wis, iku namanya bahsul masail. Wis, iki bahaya. Kalau dilihat dari sisi hakikat bahaya. Apa bahayanya? Kita manusia merasa alim, merasa pandai, merasa ngerti. Padahal sayugjanya mestinya sifat alim iku dadi sifat wajibe Allah. Lah sifat mokhale alim jahil, bodoh, orang ngerti iku dadi sifate makhluk. Ketika saat saya merasa hatiku aku yang alim, pertanyaannya apakah ini tidak merampas bajunya Allah? Inilah Bapak Ibu yang dikhawatirkan oleh ulama ussalihin. Maksiati ati terhadap Allah sudah tidak lagi bisa ditolerir. Artinya sudah merajalela. Maka wajib di situ didatangkan. Allah mendatangkan guru akhirat untuk menjelaskan kedudukan yang sebenarnya. Dengan begitu maksudnya manusia itu biar tidak melampaui batas. Sampeyan ngerti nanggone hal apapun iku saged sampeyan jadikan sebuah thariqah, jalan untuk bertemu Allah di situ. Bertemu Allah. Tandane nek wis bertemu hatimu, Hatimu sudah tidak mengakui kehambaan yang alim, iku sudah nggak ada yang muncul dalam hatimu aku Allah. Sebab nyuwun sewu Bapak Ibu, kalau ini tidak lekas kita jelaskan di tengah masyarakat, orang kalau sudah terjebak di dalam sifat ilmu alim, disebut ulama atau siapapun itu, pasti ujung-ujungnya kita akan gila dengan penghormatan orang lain. Gampangane ngomong, zaman dulu ono Fir'aun yang ingin disembah, semua masyarakatnya itu disuruh nyembah terhadap dirinya dan dirinya mengakui dirinya Tuhan. Fir'aun zaman dulu, Pak, terang-terangan. Sekarang, zaman sekarang tidak ada bedanya. Contoh saya merasa ngerti, merasa berilmu, sehingga disebut sebagai orang yang alim, ya pasti saya ingin dipuja oleh orang lain. Orang lain merasa gila dengan kehormatan itu ada dua unsur. Bisa jadi sebab karena ilmunya, bisa jadi sebab karena kehormatannya. Di dalam kehormatan bisa jadi sumber dari hartanya sugih, bisa jadi pangkat dari jabatan. Wis. Nek wis lungguh nok kono, sapa sira? Sapa ingsun? Gak katik gak, Pak. Ikilah Fir'aun sebetulnya. Mohon maaf ya. Hati diam-diam tanpa kau ketahui. Aku sebagai tukang ceramah mesti pingin disanjung, pingin dipuja, pingin dipuji. Ikulah aku. Berarti apa bedanya saya dengan Fir'aun? Tidak ada bedanya. Tidak ada bedanya. Makanya boleh kalau saya katakan zaman sekarang Fir'aun niku wekeh banget. Nek biyen gur sitok. Saiki koyok-koyok setiap daerah ada Fir'aun. Padahal Syekh Ibn Athaillah untuk menghindari hal itu ada sebuah rumus yang diberikan kepada kita. Ini, wedya sira, ojo seneng sira tatkala pujaan masyarakat. Takutlah kamu, wedya awakmu tatkala masyarakat itu memuja pada dirimu, bisa jadi karena ilmunya, bisa jadi karena kehormatanmu lewat sugiye, lewat pangkat jabatanmu. Takutlah. Tapi senanglah jikalau masyarakatmu itu membencimu. Wah, mumet Pak iki, Pak. Mumet iki nek didukno ning sarengat mumet. Piye karepe Ibnu Athaillah iki rek? Wis tah, sampai nek ngaji bab hikam, nek dasar tauhid itu belum ada dalam hatimu, tak jamin ngeluh. Tak jamin ngeluh. Lah, ini bertolak belakang dengan teori syariat kok. Di situ dikatakan juga, tatkala kau jadi pedagang, susah kalau daganganmu itu laris, tapi seneng nek daganganmu itu gak apa. Loh, gak masuk teori syariat apa ya? Iki yang ngeluh maneh, wis ya apa iki muruki apa sih Kanjeng Syekh iki? Allah. Ternyata Bapak Ibu, kalau kita urai, memang dalam hukum syariat itu mengedepankan sifat basariah. Kalau hukum hakikat mengedepankan sifat basiroh. Wis. Ternyata gini, tatkala kau dipuja, tatkala kau banyak puji dan pujaan penghormatan masyarakat, Susah awakmu mengevaluasi diri. Susah kau mendeteksi dirimu sendiri, bahkan yang ada kau merasa mudah terjebak, merasa dirimu itu orang yang alim, orang yang harus dihormati. Itu, Pak. Akhirnya seneng. Lah wis, nek dijarno kaya ngene iki bahaya terhadap hatimu, dan hatimu malah bertambah penyakitnya seperti itu dan susah untuk melepaskan kecuali hanya lewat paksaan. Nanti kamu harus beruzlah, titik. Sebab wong sakmene kae mulai tahun iki tak delok-delok iku banyak alasan, sumpah banyak alasan. Alasane reno-reno. Subhanallah. Wis, nek iki engko awakmu gak iso alasan koyok kancil. Ngerti kancil sampean? Kancil iku banyak alasan, akhirnya keluar dari jebakan. Siji dino kancil iku mangan timune Pak Tani. Atas kecerdikan kancil inilah menjadikan kancil iki orang yang gak sadar. Atas kepintaran kecerdasan akalmu lah kau pentingkan, akhirnya kau menjadi orang yang tidak sukses hatimu. Gimana? Habis kancil iku mau dipegang Pak Tani, ditangkap, dimasukkan sebuah tomblok, nopo tomblok iku, keranjang, dikurung mau disembelih. Tujuan maksudnya Pak Tani supaya kancil dibebaskan biar dia tidak berbuat cerdik perbuatan sing jelek maneh. Wis pinter dibeleh iku. Arepe dibeleh. Pak Tani budal nang pasar kulaan bumbu. Lah kok ana kirik teko. Lho, Cil, awakmu kok ana kene? Iya, aku kate dipek mantu. Cerdik, Pak, nggih? Cerdik. Arepe dipek mantu. Lho iya ta? Iya. Kamu gelem? Ya gelem tok. Ngono, jare kirike. Nek gelem uculono ranti iku sing ana gemboke, awakmu sing ana kene, aku tak metu wis gak apa-apa. Gak apa-apa aku, masalah aku yo jane ngono gak sir, walaupun ayu gak sir ngono ya. Akhirnya purun negosiasi. Des sing jenenge kirik mlebu, anjing mlebu, terus dirantai, dikancing, terus dikandani. Engko awakmu kate dibeleh. Lah. Gak lidok, Pak. Kancil akhirnya lari, Pak Tani teko, ternyata di dalamnya itu telah berubah. Akhirnya kancil berbuat dosa mana toh? Loh. Sebenarnya, Pak, ketika Anda dihukum Allah ketika maksiat Anda kau lakukan. Aku gak ngomong dohir ya, ngomong ati. Kau dipaksa, gampangannya cara saya tak peksa sesuk iku lho cek gak berbuat, ngono lho. Paham maksud kula? Memang satu sisi koyoke kejem. Tak beleh jare Pak Tani kuwi, tak beleh terus matek kuwi cek gak nglakoni maneh. Tak matikan keakuamu secara totalitas, bah dadi wong gendeng iki engko gak ngerti aku wis pokoke. Gak ngene wedine pol. Sing penting teng mriku mengke saged totalitas Anda bisa mengendalikan dirimu dalam rangka mengaku-ngaku keakuan iki mau. Paling tidak lah, Pak, paling tidak ketika saat takdir iku terjadi, masalah terjadi, hatimu wis klik, gak sakbare, ngoten maksud kula. Paham nggih? Ya apa teng mriku, walaupun sadurunge gak bisa, tengah-tengah aktivitas itu bagaimana hatimu sudah jadi hati yang sadar, ngoten lho niku. Cetha nggih? Wis. Wis, gak oleh nganyang lho ya. Wis, gak oleh nganyang. Urusan liyane ora usah kok pikir. Wis serahno nang Gusti Allah. Bah lah kuno rasen ya apa. Ngoten niku mengke maksud kula. Lah, di sini Bapak Ibu letak pentingnya bagaimana kita Menyiapkan hati kita lekas kembali pada Allah. Wong kula dereng pensiun, sesuk mau nek pensiun, ojo kakean cocot. Nah wis pokoke gak oleh kakean alasan pokoke. Makanya esuk iku tak tari sampean. Tetap di sini atau di rumah, sak kerso. Tetap di sini menyelesaikan 40 hari ataukah di rumah. Wis nang omah ae, gak lali Gus yo gak ruh ngono. Ya bas sing kan Gusti Allah lah ngono ah. Sing Gusti Allah. Ya terserah. Gak popo ning kene nyelesekno 40. Lah kula mboten riyoyoan. Lho saiki lho wis dilarang Pak Jokowi mudik. Lah wis jelas toh? Gak oleh mudik. Lah kesempatan ku nek ditakoni bojo peno gak oleh mudik. Ngono ae lah, apa bingung-bingung sampean iku. Pun tutuk endi, Mang? Tutuk kancil ya. Akhirnya kancil membuat ulah maneh, Pak. Membuat ulah maneh, dan ini manakala tidak ditebas, dibunuh, sampai kapanpun kancil itu akan melakukan perbuatan dosa maneh. Yang namanya sifat basariah sampean kali kulo nek mboten ditebas, wis siapapun kita pasti akan melakukan hati berbuat dosa pada Allah. Wis pasti, Pak. Wis dinas ning Quran. Alhaakumut takasur. Siapapun Anda, barang siapa hatinya bermegah-megahan dengan duniawiyah yang dipicu oleh nafsu lewat sifat basariah, dia akan lalai pada Allah. Sampai kapan? Hatta zurtumul maqabir, sampai mate. Wis, pikiran wis. Padahal kesempatan kau tinggal 4 tahun nih. Wis, kapan maneh? Durung maneh kewajibanmu nanti ada tugas untuk arif nafsaka, habis nafsaka, wa auladaka, wa azwajaka. Bojo anakmu harus kau masukkan di dalam kembali pada Allah. Tugasmu iku duduk kewajibanku, tugasmu dhewe dhewe dengan dasar ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Seorang suami wajib dan berkewajiban iki menjadi tonggak pimpinan istri dan anak. Ya wis. Lah, wis tak elokno kono ae, gak sara-sara. Tak gandengno kono. Yes, rapopo ya apa maneh. Tapi tetap hukum wajib itu tidak pada diri saya, tapi diri Anda sebagai seorang suami. Urusan nanti ditolak atau dihujat oleh anak dan istri, udah iku pikir mburi, gak usah sampean pikir. Sing penting sampean bar diwisuda beres. Kapan wisudae? Ya engko nek wis 40 dina. Sampean tak peksa nang Gunung Turisina men kok. Sebab di sana ada min asrofil majalis, tempat yang disucikan. Kau harus wajib untuk bisa ke sana. Wajib kau harus ke sana di Gunung Turisina. Nanti Gunung Turisina ada di mana-mana, bisa ada di pondok, bisa ada di rumah. Wis. Mengki tak jebulno Gunung Turisina iku sing ndi? Duduk gunung kembar lho ya. Gunung Turisina ngeten. Wis. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Tatkala sampean iki mau sudah bisa menjadikan sifat kudroh, sifat irodah, sifat ilmu, kau buat thariqah jalan untuk bertemu Allah, maka disinilah nanti Anda akan mudah, tidak menunggu habisnya takdir atau masalah. Di tengah jalan pun Anda dengan sendirinya akan bisa marifat pada Allah.